waluh kobuja abrit pancen dereng kathah dipun budidayakaken dening kadang tani jalaran waluh jenis menika tasih awis-awis ing pekenan. kamangka menawi dipun tingali saking regi sarta mupangatipun waluh kobuja abrit menika gadah pangajeng-ajeng ingkang inggil Deringkata ingkang mangertosi waluh kabuja abrit. waluh ingkang namung alit punipun sarta werni oranipun menika asalipun saking Jepang mila ugi asring dipun sebat kabuja Jepang ing pekenan waluh kabuja abrit pancen awis-awis sanget dipun sate bab menika jalaran panyuwunan ugi tasih sekedhik Tereng stoyo tiang menika tepang kalian woh kabuja Abrit Kamkok menawi sampun tepang kalian mupangatipun Mbok pilih sinten kemawon temtumboen nanem waluh jinis menika ing pegakawisan griani pun gajawi sagedkanggi tanaman pasren Jaan waipun ingkang endah asil panenipun ugi murakabi saben kiloni pun saking tataran kadang tani dipun Aosi wolung euroiah ing kalanganing ibu Balgrio ingkang gadah balita Waluh kabucha ugi sanes mujudake komoditas ingkang nyeneng, jalaran ing Posiyandu asring wonten penyuluhan bilih waluh jinis menika mupangat sangat kanggeh balita minangka asupan gizi ingkang jangkep. Mboten namung menika, kalaran saking jangkep ingkang detan kisi, kabucha breed menika ugi sangat kanggeh poro para lansia. Cara nanemipun ugi gampil lan boten betaken cara ngrimat mirunggan. Ingkang baku menawi walukopuca meniko sampun umur lan cumawis tipun panen tanaman meniko pecah piyambak